Gubuk Asmaraja. Keluarga petir, keluarga bohol, irisan ngaturaken sugeng rawuh. Pak Alim mangke tembangipun napa dawuh kalian kanca-kanca. Yen liwat aku kelingan gubuk kae biyen tak golelen kebak tulisan werna abang tondo isih prawan jenenge gubuk asmara biyen kae tak go adem tresno. Gubuk kae nyimpen wati wiwit biyen tumeka saiki gubuk kae kebak crita wayah bengi nganti gagat rino. Ya Mbak Siti cekat kancane ceket sekarang pukul 17.23. Nggih. Maghrib masih ada waktu berapa menit ada lagi? Waktu 10 menit. 10 menit lagi. Nggih. Pak Alim, leres nggih? Maghrib tabuh pinten, Bu Asih? Batetan. Jam 6 jam 5. Nek 6.40 anu Bu. Ngisa. Nggih, berarti sing ra nindakake ora ragu-ragu kowe. Ketok. Ayo. Ora ngerti jadwal. Wah, jadwal padake nang ngalas. Nek aku nang ngalas iki jadwal. Catetan sajroning ati. Datan luntur saya marati. Aku kowe dadi garwa mergo leren ning gubuk asmara. Ayo yo. Masya Allah, tabarakallah Pak Fitra, sugeng rawuh luar biasa. Juragan kita sore hari ini. Nanti Pak Fitra reka saking nyapa dan juga Ibu. Aku kelingan gubuk kae biyen tak leren
kowe dadi garwa mergo leren ning gubuk asmara. Ya, Ya. lagunya spesial kagem Mbok Sarmi, Mbok Sarmi. serombongan.